bojone wong empuk yen waro aku mung bisa ndomdong sing tak jaluk waktu kanggo aku najan sedelo iso nambani kangenku kembang lati karo kandane ati iki wong mikir kowe wani sumpah tresnoku iki suci mugi Gusti tansah ngijabahi ora kok kawin sirit asik tresno kok bojone wong wampuk yen weruh aku mung bisa nonton sing tak jaluk waktu kanggo aku najan sedelo iso nambani kangenku kembang lati arom kandane ati iki wong mikir kowe wani sumpah tresnoku iki suci mugi Gusti tansah ngijabahi
mung bisa demlong sing tak jaluk wektu kanggo aku senadyan sedina bisa nambah kangenku kembang melati arum gadane ati iki mong mikir kowe wani sumpah tresnaku iki suci mugi Gusti tansah njabahi Sumirat koneng suminar Suryawanti sore ing terminal Blitar kaya-kaya ngutapake budalku karo kowe menyang Banyuwangi gramat-gramat minyak dalan harapan baru laku alon-alon Groma mangis cara mesin saya kebrungu banter ajak rerikatan ing pondakmu aku sendek atis-titis rahasiane ya sadalan-dalan kowe mong alus-alus rambutku alas paradenku mintir minangka saksine lakonku lan kowe angeti rasa tresnamu saya krasa nalika kok aras pipiku ing pondakmu aku sendek ati titis rasane yas sak dalan-dalan kowe wong alus-alus rambutku alas paradenku mintir minangka saksine lakonku lan kowe angeti rasa tresnamu saya krasa nalika kok aras pipiku
jenjem kaya ra bisa ngoncati saben mancing tansah nggodha ati nanging aku wedi bloko pungkasane tamahan lara tresno atiku danku nandang tresno iki wis kinotret saderming lampahi mula sawah sapa ngendut datana wae atiku wis kepilut cecaketan sliramu.